yang ngerti mau golek pitik dana mau megur satu sekat, rongatus, telongatus lho mas konconnya susi pere lemas lho isi ngenek kemundaan nih, sawu, sawu lima ngatus ngolo jadi peternaknya beniswa so mikir ngolo ya wong rongatus, telongatus, njaluk video, jajalan singapik Ya lemes lemesno koncone. Ya sekali-kali ngono wih sing cocok larang titik ngono loh masuk kuwi. Jadine kaya sing peternak ngene-ngene iki ben aku wih jenenge opo jenenge semangat lak ternak ngono loh. Lah wong kula kase ternak jajalan apik 300, video, foto kaki. Wah, kondisine piye, Mas? Mu metu jarang nganu sampean. Wah, jan mumet ngene iki.

memiliki dua-dua rendang-rendang kita menggunakan gelap-gelap tangan coba kita lakukan memakai Kare ngomong nek. Wah, ya ora njeng golek suket angel, akhire ya golek rambanan ngene iki, lho. Wis piye? Nggrisawan lan kota war ngaret ora rambanan. Hmm. kan perambanan nek suka hmm. berapa porambanan dadi ora ngurangi mangan wedus ora keluwen rada entor keteng angel pakan Thank okay. you. proses ini caranya gawe pakan pitik kangkung kacang panjang sing elek-elek kuwi dirajang dicampur sego aking katul diulep jadi satu langsung dimak pakai pitik. Nah.